mainkan bareng lagi bersama Revanis. So pasti monggo Gumilang Entertainment luar biasa. So terkhusus kami keluarga besar Dobleber Matur Sumbanduun Bapak Ibu Sugeng Rawuh. Iya. Kelingan manis aseme, terus kelingan ramah kemuyune, tresno lan kasih sayangi, karep atiku pengen dadi bojone. So sayangi durung duwe bojo, alah nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati, karep adikku pengen dadi bojone lho Mak ping 3. Wangi gue. Aku Ya. jelas ora. Ya. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Ya. Senajan tilas tak enteni rondone, sayange wis duwe bojo, Sampun pegatan Mas. nanging aku wis ora percaya. Nelongso rasane ati, karep atiku pengen melu duweni. Revanis Sawasti. mantap, sen kagem keluarga besar Dobleber Matur Sumbanduun. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut wis rondo ayo direbut. Aku yo sithik-sithik ngantul. Ayu Yones. Ayo yuk. Keno Mas. Aduh. Jambu alas de manis rasane, senajan tilas aku gelem randone. Sayange wis duwe bojo, Sampun pegatan Mas.
aku wis kadung tresno Sampun kadung tresno nelongso rasane ngati karep atiku pengen melu duweni. Oke jam 12 sampun. Percaya mas, percaya pak.